Bes, ayo kancane aku resik-resik omah lanjut ngeterno anakku mangkat les. Halo bestiku semuanya, selamat siang bes. Ngerti ya bes keadaan omahku, iki mau ke awet esok besti durung tak beresin malah kedarung anakku balik sekolah. Dadine ya malah tambah sansaya berantakan bes. Ya wes bes, daripada disawang tok ora rampung ya toh, maka dari itu lebih baik mari kita bereskan saja besti. Iki tak mulai saka beresin buku pelajarannya anakku besti. Ya ono dolanan barang, sono sembarang kalir ki arep tak beresin kabeh bes. Iki mau pas mulai sekolah sembarang iki angger diselehke ning kene kabeh besti. Iki mau aku yo bar blonjo ning Alfa, blonjone yo tak selehke ning kene. Terus mau aku karo anakku yo bar mangan bingkisan saka MBG lho bes. Dadine sampah-sampah yo jeber berserakan ning nggon sekitar kene iki besti. Lah iki ana beberapa kotak susu MBG saka sekolahan besti emang sengaja digawa mulai anakku, malah iki digawe dolanan. Lah iki arep tak beresin besti, tak wadahi kotak ngene iki arep tak lebokke ning kulkas. Semua barangnya mau wis tak kengkini kabeh besti. Lah iki lanjut aku arep nyebati karpet bulu abang iki bes. Soalnya nek ora disebet-sebet dhisik bes, kadang ki pasir-pasir reget-regete iki jauh akeh besti. Karpet abang wis tak singgahke besti, terus seperti biasa iki aku arep nyapu bes. Delok besti sampai sak wae lah iki arep tak lebokke ning kresek ireng iki besti. Soalnya nggon sampahku wis kebak. Oke besti, sesi beberes rumah wis rampung, iki giliran aku arep ngedusi anakku. Soalnya bariki jadwale anakku arep mangkat les bes. Video tak persingkat saja besti, iki anakku wis bar lehe siap-siap, langsung wae ki wangi jupuk perlengkapane sing kanggo les. Terus ki langsung wae arep tak terke mangkat bes.